Duwe hajatan dhewe gak gawe nyewa, pasang speaker aktif dat 15 inch iki ben deso murek-horek kabeh. Iki speaker aktif dat 15 inch, solusi paling sangar gawe kowen sing pengen suara bass mantep lan suarane duk-jeduk bos. Opo keunggulane? Bass edang nendang, gawe woofer 15 inch, suarane bass edang nendang banget nang dodo. Cocok gawe karaokean utawa nggelar sik musik nang ngarep omah. Fitur plit komplit, wis ono Bluetooth, slot USB, radio FM, sampe slot mic-mican. Kape nyanyi opo ae wis siap-siap, gak perlu mlet-mbulet gawe kabel kakean. Desain gagah-gagah, modele kokoh, lan ngar-sangar. Dipasang nang pojokan ruangan langsung ketok lek sing duwe omah hobi sik musik kelas berat. Suarane jernih, mesine mboais, senajan volume diputer pol-polan, suarane gak cah-pecah, lan tetep nak enak dirungokno kuping. Ojo nrimo speaker sing suarane preng-cempreng koyo kaleng kerupuk. Ndang out di check out nang keranjang kuning saiki. Stok tas terbatas, ndang rongo borongo ben gak kan kedisikan tonggomu.